Kula Elok Kurniawati, mahasiswa PPG dalam jabatan tahap kalih saking jurusan Basa Jawi Universitas Negeri Surabaya. Dinten punika 23 November 2022 kula siap uji kinerja kanthi materi pasinaon iklan utawi pariwara kangge siswa kelas 8 semester ganjil wonten ing SMP Hadijah Kalih Surabaya. Matur nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng enjing. Enjing, Bu. Piye kabare para siswa? Hai Bu. Alhamdulillah baik. Alhamdulillah sehat sedaya nggih. Pepanggihan malih kalih Bu Elok ing pasinaon basa Jawa. Nah, ayo sadurunge miwiti pasinaon dina iki dhewe dedonga luwih dhisik supaya ilmu kang ditampa dina iki bisa dadi ilmu kang migunani lan barokah. Monggo ketua kelasipun kanca kancane dipimpin dedonga. Mbak Silvi, monggo. Kanca-kanca sadurunge miwiti pasinaon dina iki, ayo dedonga dhisik. Donga kawiwitan. Duh Gusti Kang Maha Welas Asih, kula nyuwun pangapunten tumrap sedaya dosa kula ugi kanca-kanca kula. Kula ugi ngaturaken agoning panuwun awit saking sedaya kanikmatan ingkang sampun kaparingaken dumateng kula dalah kanca-kanca kula. Duh Gusti, kula menuwun mugi-mugi pasinaon dinten punika saged melampah kanthi lancar. Amin. Amin amin ya robbal alamin. Matur nuwun Mbak Silvi. Nggih Bu, sami-sami. Coba sadurunge dipriksa Bu Elok riyen sing wis gabung ing Google Meet dina iki bocah 23. Berarti ana loro sing ora gabung ya dina iki. Coba Mbak Silvi ketua kelas coba diperiksa koncane sapa sing mboten gabung. Nuril mboten wonten nggih. Nuril kalih Nggih, kalih ubet Bu. Nggih, nggih. Nuril kalih ubet sing mboten wonten. Nggih, sampun. Kanggo sing wis gabung dina iki tak acungi jempol, berarti sampean kabeh wis disiplin, semangat anggone sinau. Sadurunge miwiti pasinaon dina iki, coba Bu Elok kepingin takon neng para siswa. Minggu kepungkur awake dhewe wis sinau materi apa, Cah? Wawancara. Materi apa? Wawancara. Isih padha kelingan ya materine wawancara minggu kepungkur? Nggih Bu. Nggih. Nggih. Tugase nalika wawancara kala wingi, bocah-bocah sampun ditugasi Bu Elok nindakake wawancara menyang pelaku industri, ya, pengusaha utawa wong sing duwe usaha, wirausaha. Nah, coba pengen takon neng para siswa, piye carane supaya para pelaku usaha iku ya, wong sing duwe usaha iku piye carane supaya dagangane iku utawa produke sing ditawakake iku bisa dikenal wong akeh. Carane kudu piye? Coba. Mas Bisma? Promosi dhisik Bu. Oh, promosi. Ya, kanthi ngadakake promosi. Lajeng promosine kanthi cara kepriye? Nah, coba sapa sing bisa mangsuli? Mas Nabil? Promosine kanthi cara piye, Mas? Kan ngiklan. Ngiklan. Nah, Gawe iklan. Gawe iklan bener Mas Nabil ya. Dadi supaya apa sing dadi usahane wong kasebut bisa dikenal wong akeh iku kanthi cara gawe Iklan. bener.
Oke, mula ing dina iki awake dhewe arep nyinau materi iklan utawa sing diarani pariwara. Nah, ayo padha semangat sadurunge miwiti materi. Sampun siap sedaya? Sinau basa Jawa? Sampun, Bu. Nggih, Bu. Oke, sip. Bu. Buku pakete, buku tulise coba disiapake. Mengko yen ana bab-bab sing penting coba dicatet. Nah, iku Nabil wis dicepakne. Nggih, Bu. Nggih. Dah. Sampun. Nggih, matur nuwun. Sampun sedaya? Sampun ketinggal PowerPoint Ibu Elo? Sampun, Bu. Nah, oke. Dina iki awake dhewe arep nyinau bab utawa materi iklan. Iklan iku ing basa Jawa diarani pariwara, nggih. Nah, ancase pasinaon materi pariwara dina iki yaiku kapisan para siswa kaajak mengko bisa ngidentifikasi jinise pariwara. Banjur sing keloro, para siswa mengko bisa ngidentifikasi blegere utawa sing diarani struktur teks pariwara. Banjur ketelu, siswa bisa ngrakit pariwara. Nah, jadi mengko sing arep disinau dina iki sing kepisan ngerteni tegese pariwara. Banjur keloro nyinaoni jinis-jinise pariwara. Sing katelu nyinaoni blegere pariwara utawa struktur teke pariwara. Nah, saka katelu mengko ing pungkasane para siswa kaajab bisa nggawe pariwara dhewe, ya, bisa kreatif nggawe pariwara dhewe. Nah, yuk sadurunge mlebu ning materi coba iki diingali. Bu Elo duwe tulodo gambar-gambar iki. Katelu gambar iki kira-kira diarani apa iki, Cah? Iklan, Bu. Iklan. Oke. Banjur apa katelune iki padha? Sing isine padha, sifate padha? Kak. Beda nggih. Bedane napa? Beda. Bedane napa? Coba sapa? Setunggal enten gambare. Nggih, Mbak Mia, napa bedane? Setunggal enten gambare, setunggale mboten. Setunggale wonten gambare, setunggale mboten. Sing pundi sing wonten gambare? Niku sing ali-ali. Ale-ale. Banjur sing ora ana gambare sing ndi? Ali jamu mugi waras. Oh, sing jamu iki ya mboten wonten gambare. Yen gambar katelu iki kira-kira digawe tujuane kanggo apa ya? Sapa sing bisa mangsuli? Nggawe supaya produknya dikenal wong akeh. Oh, supaya produknya dikenal wong akeh, ngono ya? Inggih, Bu. Nggih, Bu. Apa katelune iki nawakne produk? Nah, apa katelune padha-padha nawakne produk kabeh? Telu gambar iki? Mboten. Lajeng sing nawakne produk sing endi mau? Sing ditunjuk Mbak Mia mau? Mbak Amanda? Sing ali-ali. Sing Yang ale-ale. Sing ale-ale. Banjur sing ora nawakne produk sing endi? Jamu. Sing Wijik sedereng. Wijik Oh. saderenge lan sakwise aktivitas. Lah, banjur yen iki ora nawakne barang. Lah, iki terus isine iklan iki apa? Sing ale-ale nawakne Macam. Oke, coba Mas Farhan. Mas Farhan, Ngajak masyarakat, Bu. dalam Ngajak masyarakat. ngajak masyarakat kanggo apa Mas Farhan? Jaga jarak, Bu. Jaga jarak, yo. Jadi ning kene katelu gambar iki sifatnya beda ya. Sing setunggal kanggo nawakne produk, sing setunggal kanggo ngajak-ajak. Jadi duwe isi sing beda-beda. Supaya para siswa ngerti bedane jenis-jenis iklan, disemak coba materine Bu Elok dina iki. Nggih, Bu. Nah, iki. Apa iki, Cah?
Apa iki? Tegese pariwara. Tegese pariwara. Coba salah siji diwacakne sing banter suarane. Mbak Naila coba. Mbak Naila. Ya, Bu. Nggih, coba diwaca sing banter. Sawijine media kang wujud tulisan bisa diganteni gambar utawa swara kanggo nawakake barang, jasa utawa ajak-ajak. Nah, dadi ning kene wis kaandharake ya. Tegese pariwara utawa artine iklan iku sawijine media sing wujude bisa rupa tulisan. Kadang ditambahi ya, dikanteni ini berarti iso ditambahi gambar utawa swara. Tujuane kanggo apa? Nah, kaya tulodo gambar-gambare Bu Elok mau, iso ana sing nawakne barang utawa nawake jasa, banjur ana maneh sing sifate mung ajak-ajak. Dadi ora kanggo nawakne produk utawa barang nanging kanggo ajak-ajak. Iku sing dimaksud pariwara. Sampun ngertos? Sampun, Bu. Sampun. Oke, sabanjure. Nah, jenis-jenis pariwara. Coba salah siji diwacake PowerPoint-e Bu Elok. Mas Hanif, coba Mas Hanif diwaca. Ada dasar ancas, Nggih. ada dasar media, Nggih. ada dasar wujud. Nggih, matur nuwun Hanif. Nah, dadi ning kene jenis-jenis iklan iku kaperang dadi telu ya, Cah. Pariwara ada dasar ancase, ancas iku tujuan, banjur sing keloro ada dasar mediane utawa wahanane, sing pungkasan ada dasar wujude utawa bentuke. Nah, kira-kira wis bisa dimangerteni durung ketelu iki? Dereng paham nggih? Dereng. Dereng. Nah, supaya bisa Nggih. ngerteni, coba disemak maneh sabanjure. Nah, iki tuladhane Bu Elok. Sing kepisan yaiku pariwara kang ada dasar ancase. Apa ancase mau, Mas Nabil? Tujuannya. Tujuan. Tujuan pinter. Nah, dadi miturut tujuane pariwara iku kaperang dadi loro. Iki ya. Sing kepisan komersial. Sing keloro non komersial utawa layanan masyarakat. Nah, coba sapa sing ngerti bedane keloro niki? Komersial niku ngiklanake barang. Nawakne barang, ya. Banjur lek non komersial, Niku ngajak masyarakat. ngajak masyarakat. Gambare wong wuku, Ngajak supaya gelem maca wuku. Jadi dibaleni Bu Elok meneh, ada dasar tujuane utawa ada dasar ancase pariwara iku kaperang dadi loro. Sing kepisan komersial. Komersial iki sifate nawakake barang utawa jasa kang kanggo golek keuntungan, ya toh? Dodolan kan berarti golek keuntungan. Dene non komersial iku isine ngajak marang tumindak sing dikarepake. Lah iki gambare wong maca, ayo maca. Nah, dadi ngajak masyarakat supaya gelem maca buku. Sampun ngertos? Ampun, Bu. Mbak Nakita coba diwaca iki. Nggih, Bu. Nggih, Dasar media pariwara. nggih, Radio, nggih. cetak, TV, medsos. Nggih. Nah, iki ning kene uga dicethakake Bu Elok kanthi ana gambare. Nah, dadi pariwara iku bisa diperang ada dasar media sing digunakake. Ana sing pariwara lumantar media radio. Nah, media pariwara sing keloro yaiku media cetak. Nah, ning kene gambare apa iki? Gambare apa, Cah? Tuladhane Koran. media cetak? Heeh, Koran. koran. Banjur apa iki? Majalah. Majalah. Nah, majalah iku basa Jawane apa to? Yen majalah ana Ariwarti, ana Kalawarti, ya. Kalawarti. Yen Ariwarti iku majalah sing terbite saben dina. Yen Kalawarti iku majalah sing terbite
berkala. Dadi mbuh seminggu pisan, apa sesasi pisan iku jenenge kalawarti. Nah, wis kanggo pengetahuan wae. Media sing ketelu yaiku televisi. Lah lek iki wis umum, tak rasa kabeh para siswa ning omah mesti duwe sing jenenge televisi. Nah, banjur sing pungkasan medsos. Nggih. Nggih, medsos. Ning kene tuladane ana YouTube, ana blogger, ana website. Nah, sampun? Mangertos? Ing- Ngertos nggih? Nggih, Bu. Nggih. Terus Bu. Sing Nggih. Nggih, sing katelu, ada dasar wujude pariwara. Sampun, Bu. Nah, coba diwacake malih sing banter, sinten nggih sing dereng maca mau? Mas Alan coba. Adhedhasar wujude pariwara, Nggih, audio, nggih, suara, nggih, visual, gambar, tulisan, nggih. audio visual, suara, gambar, lan tulisan. Nah, Mbak Amanda, Helm. yen media radio berarti wujude pariwara kudune apa? Yen liwat radio berarti wujude pariwara sing endi sing cocok? Audio. Heeh, audio. Dadi ning radio iku iklane mung wujud swara ya, audio. Banjur coba yen ing media cetak, Gambar tulisan nggih. gambar lan Visual. tulisan. Visual, bener. Banjur yen ing televisi, sapa ya sing bisa mangsuli? Audiovisual Bu. Audiovisual. Audiovisual iku berarti sing kepriye? Ada tulisan juga. Terus ana apa neh? Gambar. Gambar. Banjur ana Suara. suara, bener. Nggih. Saiki sing pungkasan iki mau ya sing disinau yaiku bleger pariwara utawa struktur teks pariwara. Nah, dadi sawijine pariwara iku sing apik kudune duweni 5 bagian kang klebu ing struktur teke pariwara. Nah, sing kepisan headline, sing keloro sub headline, sing ketelu amplifikasi, sing kepapat tagline, banjur sing pungkasan product shot. Nah, ning kene Bu Elok duwe tulodo pariwara. Nah, coba. Berarti sing headline sing endi, Cah? April Mop. April Mop. Nah, tadi kena ngopo kok headline iki April Mop? Mergo perangan utawa bagian sing ditonjolake ya, iki wis ketara, sing tulisan panulise digedhekne. Nah, iki April Mop. Sub headline. Nah, ning kene katerangane kaunggulane produk kang ditawakake. Nah, coba dibaleni iki. Pundi sing klebu sub headline? Tuku siji bonus siji. Nah, tuku siji bonus siji. Nah, iki kaunggulane produke. Dadi kanggo bedakne antarane produk iki karo produk liyane. Nah, iki wong sing duwe usaha iki menehi keunggulan produk. Apa keunggulane? Yen tuku siji bakale bonus siji. Amplifikasi, katerangan luwih rinci saka headline. Pundi sing amplifikasi? Kanggo kowe sing kaliren wulan Bulan April. Sing lair ing bulan April bakal apa? Si. Sing banter? Untuk promosi tuku siji bonus siji. Nah, pinter. Dadi dheweke sing lair bulan April engko yen tuku pizza iki ning bulan April iki bakale entuk bonus tuku siji bonus siji. Nggih, matur nuwun Mas Fauzan. Tagline. Ukara cekak minangka slogan. Nah, iki sing penting iki, slogan saka pariwara. Coba dipirsani, pundi sing klebu tagline? Pokoke oye. Pokoke oye. Nah, produknya Paparons Pizza. Pokoke oye. Nah, iki minangka slogan supaya gampang diapalne dening pelanggan. Kaya dene sampean yen ing TV. Coba Bu Elok kepengin ngerti, sampean apal mboten yen iklan Sprite slogane apa? Nyatanya nyegerin. Nah, betul sinten niku Alvin. Nanti nyatanya nyegerin. Ukarane cekak.
Nah, gampang diapal nih wong. Jadi sekali wong ngerti produk spread no kelingan pariworone. Iku lho sing diarani slogane. Product shot. Gambar barang utawa produk kang ditawakake. Nah, berarti ing iklan iki apa sing ditawakake, Cah? Pizza. Produk. Ya, pizza mereknya Paparons. Ya, dadi di ning kene dilebokake gambar pizza. Sakwise nyemak materi ini Bu Elok, kanggo ngukur sepiro kawasisanmu anggone ngonceki jinis pariwara uga ngonceki struktur teks pariwara. Coba para siswa mlebu ing Google Classroom banjur buka LKPD saka Bu Elok, digarap LKPD ini. Nggih, Bu. Tak paringi waktu 15 menit cekap. Nggih, 15 menit. Cekap. Kanggo nggarap Kanggo. LKPD ini Bu Elok. Nggih, monggo. Garap LKPD. Sampun rampung anggone nggarap LKPD? Sampun. Nggih. Sampun. Ayo monggo. Sampun. Monggo asile nggarap LKPD iki mau, ayo dirembuk bareng-bareng supaya bisa ngerteni endi sing salah, endi sing keliru, endi sing wis bener. Sinten sing badhe mangsuli? Ayo sing badhe mangsuli entuk poin saka Bu Elok. Kula, Bu. Oh, Mbak Nabila, monggo. Yo. Miturut ancase utawa tujuane pariwara kasebut kalebu iklan non komersial utawa iklan layanan masyarakat. Nggih. Miturut mediane pariwara kasebut kalebu cita. Nggih. Miturut wujude pariwara kasebut kalebu visual. Oke. Coba kanca-kanca liyane ana sing wangsulane beda karo Mbak Nabila? Sami napa mboten? Sama. Sami. Jadi sarujuk kabeh wangsulane Mbak Nabila? Nggih. Nggih, pun bener nggih, pun leres nggih. Nggih, matur nuwun Mbak Nabila. Banjur LKPD sing nomor 3, coba. Sinten sing badhe mangsuli nomor 3? Monggo. Sudah decline, yaitu tembung 50%. Nggih. Subdecline tertulis rupa VG KG. Amplifikasi tembung terbus spesial. Nggih. Tagline double tanpa gawe warna. Produk shoot wujudnya foto produk paket spesial sego. Paket spesial sego. Coba ana sing wangsulane beda karo Zaskia? Bu, Nggih. Nggih, Mbak Kaila. tagline kula niku mboten sami kali Zaskia. Oh, tagline-nya mboten sami kali Zaskia. Lajeng wangsulane Kaila napa? Tagline-nya sing bagian pundi? Kula 50%, Bu. Oh, tagline-nya 50%. Nah, yen wangsulane Kaila tagline-nya sing 50%. Banjur yen wangsulane Zaskia tagline-nya sing double tansah gawe wareg. Kira-kira sing bener sing ngendi ya? Kanca-kanca liyane
sarujuk wangsulane Kaila napa wangsulane Zaskia? Zaskia, Bu. Wangsulane Zaskia, Bu. Bener Zaskia berarti nggih. Dadi sing bener yaiku wangsulane Zaskia. Perangan tagline yaiku ing bagian sing gede tansah gawe wareg ya Mbak Kaila. Mengko bisa diowahi maneh wangsulane nggih, disinau maneh nggih. Kaila. Nggih. Nah, coba saiki apa sing wis disinau dina iki disimpulake bareng-bareng. Coba Mbak Silvi, apa wae sing wis disinau dina iki? Pisan ya iku tegese pariwara. Banjur sing keloro? Jenis-jenis ikan. Nah, jenis-jenis iklan. Mas Nabil, jenis-jenis iklan mau kaperang dadi piro? Ono tujuane, Nggih, bentuk, nggih. Karo lan mediane. mediane, nggih. Benar. Banjur Mbak Amanda, iklan sing ada dasar mediane coba disebutake. Niku, Bu. Radio, Ayo, lajeng Cita, Cita, lajeng TV, TV. Banjur sing pungkasan lan medsos. medsos. Nggih, matur nuwun Nabila. Banjur sing pungkasan blegere pariwara. Pun nggih. Headline, Oke. subheadline, amplifikasi, tagline, product shop. Nggih, matur nuwun Alvin. Nah, dhewe wis nyimpulake apa sing wis disinau dina iki. Coba kanggo mangerteni sepira pemahamanmu ngenani materi ini Bu Elok. Coba para siswa nggarap evaluasi saking Bu Elok kang wujude kuisis sing wis diunggah ing Classroom. Nah, coba tak paringi waktu 10 menit ya. Nah, sampun rampung anggone nggarap kuisis ya. Entuk skor piro? Ana sing 100? Alhamdulillah bagus. Alhamdulillah bener sedaya nggih. Saka asile nggarap kuisis minangka evaluasi saka pasinaon dina iki sampun dipriksa Bu Ella, asile sampun sae sedaya. Alhamdulillah kathah ingkang bijine 100. Banjur ana loro iki Mas Hanif karo Mas Bisma isih ana sing kliru nanging ya ora apa-apa. Asile isih ing sak dhuwure KKM. Nah, iki nuduhake yen para siswa wis bisa ngerteni utawa bisa nampa materi sing disinau dina iki. Nah, coba kira-kira miturutmu Jah, apa to tujuane awake dhewe nyinau bab pariwara iki? Kira-kira miturutmu apa? Ana sing arep ngandharake panemune? Bisa sinau ndamel iklan piyambak, Bu. Oh, sip. Jadi bisa sinau gawe iklan piyambak ya. Nah, bener. Dadi dhewe dina iki nyinau bab pariwara utawa iklan padha karo sing diandharake Mas Alan. Dadi tujuane supaya besok sapa ngerti salah siji saka kelas iki ana sing dadi wirausaha, buka usaha ing omah ya, duwe usaha dhewe, mbuh iku dodolan barang utawa jasa. Nah, iku dhewe bisa gawe iklan dhewe, bisa gawe pariwara dhewe kanggo ngenalake, kanggo nepungake produke dhewe marang masyarakat, nggih, supaya dikenal dening para masyarakat. Supaya barang iki iso laris, bisa payu, nggih. Dak rasa cukup samene pasinaon dina iki. Mengko kanggo tugas nggih, tugase kanggo para siswa yaiku coba gawe iklan utawa gawe pariwara. Nah, tak rasa kabeh pinter IT-ne, paham karo aplikasi Canva amarga
Kala wingi sampun wonten lomba ndamel poster teng sekolahan. Nah, iki mengko coba para siswa latihan gawe pariwara sing apik, produk apa sing kepengin mbok tawakake. Nah, tugas iki diwatesi Bu Elok nganti pepanggihan minggu ngajeng. Dadi pepanggihan minggu ngarep dirembuk bareng-bareng hasil karyane para siswa. Ngoten nggih? Nggih. Ya, Bu. Wonten pitakenan? Wonten pitakenan? Mboten? Sampun cekap? Sampun, Bu. Oke, alhamdulillah dina iki wis rampung anggone sinau basa Jawa bab materi iklan utawa pariwara. Muga-muga para siswa bisa ndudut manfaat saka materi iki. Ayo sadurunge nutup pasinaon dina iki, dhewe dedonga dhisik supaya ilmune bisa migunani. Kanthi waosan hamdalah, monggo sesarengan nutup pasinaon dina iki. Alhamdulillah. Oke. Matur nuwun para siswa, tetap semangat anggone sinau, aja nglokro. Nggih. Nggih. Cekap semanten saking Bu Elok menawi wonten kalepatan Bu Elok nyuwun pangapunten. Sugeng pepisahan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.